cek lo tis cek lah. Ayo cara melang carane ditandakno karo Mas Adit. Cara melang anu gocak sutris campur Bapak ki sampun hadiri nata go Mas Yuda laluga kaliyan dening kali badut turun sekar manis. Ayo Mas Adi. Dari mana Mas datangnya cinta dari monggo Pak Darno lan uga Ibu Denok nyukani unjukan ingkang arupi toya petak. Kagem Cak Sumardi ingkang selaku wiyaga nggih matur sembah nuwun. Sarene anak kawula sampun dipun karak sakmenika dipun iringi kalian gendeng-gendeng. Menapa Cak Ramelan sagete jarane tandak saged nandak wonten ing Bojong. Sing sadok keras. Ya, masuk.
Podang kuning diaturke kagem keluarga besar saking Desa Pucung. Saking keluarganipun Bapak Sudarno saha dene Ibu Denok ing wekdal dalu menika ingkang dipun dukung kalian dene Mutiara Audio Sound System Profesional lan ugi kalian dene nggih menika Studio 69 Production. Sumangga Podang kuning dados Udah lan uga Bapak Sambon Hadi Winoto lan uga Cak Pur Cak Sutris ayo padha jejogetan saya datro tak seranane meson pikat mulut bando. Sekar manis pancen oh ye ayo Mas Adi tangannya dada Jeh, matur sembah nuwun kalau wau tembang nggih menika Podang Kuning yaiku seni tari kuda kincak sekar manis sangka Pucung Balong Panggang. Sarene wekdal dalu menika ingkang sampun dipun bayar kontangan uga dipun laksanakaken wonten ing wekdal dalu menika. Yen mugia dipun tebiaken saking dening balak lan blaine dipun cedhakaken rejekine. Buak sengkala sengkalaning awak keluarga saking Bapak Sudarno boten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Atawadu dainun janji minangka wutang ing wekdal dalu menika sampun dipun bayar kontan. Mugia pinaringana ginanjar karta ing sasmita kagem keluarga besar inggih menika Bapak Sudarno Sekuwarga.
Sarene wekdal dalu menika sampun dipun laksanakaken sekar manis dipun dukung kalian dening audio ingkang sampun kondang kaluka nggih menika Mutiara Audio Sound System Profesional lan uga kalian dening Studio 69 Production. Atur wicanten kula matur sembah nuwun dipun lajengaken inggih menika kanthi doa ingkang dipun tumujaken kagem dening Abah Haji Ramelan selaku Ustadz Sekar Manis. Suwun sinuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak, para pengunjung sedaya, saderengipun kula ndonga mugi-mugi donga kula makin dipun ijabah kalian Allah Subhanahu wa taala lan sadereng ndonga maos umul Quran Fatihah sepindah dipun tujuaken dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaping kalih dumateng Bapak Sudarno sekeluarga. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidillahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ila akhrati wa sultan Syekh Abdul Qadir Al-Jalani radhiyallahu anhu sayyidillahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ridho Allah syafaat Rasulullah wabil khusus keluarga besar Bapak Sudarno telah Ibu Deno bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ridho Allah syafaat Rasulullah wabil khusus nak adit minjang dados layak ingkang berguna bagi nusa bangsa lan agama, pinter sekolahe, pinter ngajine. Amin Allah amin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan fi ni'amah wa yukafi majidah ya rabbana lakal hamdu ayam bagili jalali wajhika jil harin fil dhalik. Allahumma rabbana ighfir lana dunubana wa liwalidina kama rabbayana shighara wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya minhu wal amwat. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana zalamna anfusana fa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma arinil haqqo haqqan warzuqni ittiba'ah wa in batila batila warzuqni tinabah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasad wa jihadatan fil 'ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qabla al-maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin 'alaina bi sakaratil maut wa najata minan nar wa minal hisab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbil amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum. Matur suwun kalau au tetungga
ingkang sampun dipun laksanakaken dalu menika. Sarene sampun samenika jarane ayo ditandakne cara amelan lan uga adit ya dilungguhna dhisik ayo ndelok atraksine jarane bareng-bareng diiringi karo tembang-tembang campur sari Sekar Manis. Sekar Manis pancen jos. Mas Darno foto bersama mumpung jarane munggah kursi ayo Mbak Deno lan uga Mas Darno rumah tangga bisa mulia.
iya iya. Ayo Cak Sutris. Lan uga Cak Purnomo. Bapak sampun Hadinata. Lan uga ayo keluarga besare Mbak Denok foto bersama. Monggo Abah Kemi foto. Ayo Bah. Hari ini bapakku senang sekalian. Ayo bagus, foto bagus sekalian. Ayo jalan, juga nang kursi nih. Ayo Jo. Ayo Jo, alon-alon pokok sing penting kelakon. Sekar manis Pancen uye. Iya. Jor kelingan anak lanang pingin tak openi ning saiki ana ngendi jarene wis menang katurunan sing kadang pingin ninggal janji ning saiki apa Yo. Bejo gelem turu. Alon-alon. Pokok sing penting kelakon.
Mari diturakno ayo padha joget bareng-bareng. Saka jago. Ya. Yen mandang tak selingi capek gunung. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja. Dene ora ilang nggone padha lara lapang. Bojong bergoyang Ayo Jo. Nek capek gunung langsung gelem turu ya, Mbak. kejaman berjuang jor kalingan anak lanang pingin tak obati ning saiki ana ngati jarene wis menang katurutan sing dikadang. Ayo dikadang bejo mumpung gelem turu. Ninggal janji ning saiki apa lali ning gunung tak cadongi saka jago. Ya penak tenang. Yen mandang tak silih capek gunung. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja. Dene ora ilang gone padha lara lapang. Jan penak tenang. Sampai leye-leye bejo cak ramelan. Ayo Dik. Nyamleng tenan. Yen mulang aku lak wis kandhang, aku wong nista tanpa bondo donya. Ora usah bondo, Nduk. Rondo melarat wong tuwamu bangkat. Apa iya? Aku ra kosa. Ayo Dik. Urip wis mulya iki wis wancine kowe didhawuhi karo rondo ayu sing padha sugih. Ora nyono lan ora lagewo yen sliramu
tresno